Simpak. Garapane bijo laras dan pokoke. Erek. Wah, iki kerawitan tolak ukur ya iki. Contoh kanggo grup-grup liyane. Bijo laras wis petingane para niyaga. Wis pucukane para pengrawit. Penerusé condong raos. Aku ndek nampang YouTube metae dagelan iki melu Sekar Gadeng ya ngono kuwi. Senes nika, senes. Kene kok condong raos bir. Laya. Madun. Sing bersani dalu mriko luar biasa Mas Yudho Mas Andi. Nggih. Wah, luar biasa. Niki malah wonten sing ketutupan gongsa niki gara-gara mboten kenal. Nggih, tak se wonten sing don jaba pager dulan ya. Ingok-ingok ning pager kaya wong ning jero penjara kan. Nggih, sing mriko luar biasa iki. Biasa kali boto pokoke mainit ning wayang tenan. Saestu. Saestu. Pasulnya ya Mas, pasulnya. Nah, ini ono lagu Bubuk Asmoro, Dewa Tresno. Ono tembang Tresno, Mendem Kangen. Ya, ya. Ya, turin aja sih, soko tenti. Blitar, Mbak Yuku. Mbak Putri. Iya, Mbak Putri. Putri. Sang Kalingga. Kalingga. Ya, Mbak Bun. Cepat. Kakak. Iki bapak yo mayang ning Malang. Oke. Niki Blitar dalu niki udan wayang. Udan wayang. Nek siang jane ajeng sowan teng dalem Kaswandan. Lah nopo? Ah, badhe anu jeng suruh. Weh. Suran Ngawi. Bapak. Oh. Ngawi apa Tulung Agung? Ngawi. Oh, Ngawi. Ngawi. Oh, kan biar nyari pandai. Jeluk tuk tung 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 tung. Wah, iki jeru pindhe rupamu ayu. Aku seneng ora lho. Lah wong sirah iso kaya ngono kan kaya sirah gundul ya. Nah, ora ngerti kok tamane sirah gundul ngene iki. Kok tamane apa, Bi? Ning ngisor gak kuat gawe iki. Lah. Pasti berpikirnya sirah sama kaya maisan. Jadi sok mati ora usah gawe maisan jenenge. Ora mesti kowe nek mati ora tak njepi maisan kok. Tak njepi cagak telepon dadi bendina sok nyebuli awak. Ha iya. Apa Mbak? Namanya bisa ya? Ya, namanya bisa. Uang musiknya ya komplit Kak Mas. Siap, siap. Anu, aku nih pas wayahe gini, pas wayahe segane Mas. Kendangan tok Mas, kendangan tangan kendangan. Cendol dawet, cendol. Musik cendol dawet
tindol tindol dapet dapet tindol tindol dapet dapet tindol pita pita dapet dapet tindol dapet segar piro 500 tak terus gak pake ketan jiro rupak ngom 6 pintu walu lagi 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 mumpung gratis guyuk dong ngecek ngecek lah terus ngecek kancangnya gue jauh ya dinyek ayo makanya ayo ngecek gue jauh kok diguyur masanya kok isu bubas lah orang apa orang apa tapi sportif kok mas anu kudu diwarai ya ini kakak ngaji kakak ngaji kakak ngaji sabar ya sebagai adi sabar ya. Eh, sing adi sapa? Iki. Lah ngawur. Awune kuwek kae adike iki. Kan iki. Iya. Adi perlu perkara umur. Eh. Bojoku seneng kincil, Mas. Wis parah Gus. Ayo. Siap, Bu. Tangane mengkerik, bujui-bujui. Tapi ya catnya. Iya. Iya. Oke. Sakit. Siap ya? Ya. Musik. Ya, musik. Ayo, Pak menghadap ke sana. Menghadap. Oh, Mas Kanto ben iso ngingeti. Lah iya, asli pokoknya. Saya kurang. Sedina ping 3 saya kurang. Iya. Cendol dawet, cendol dawet, cendol cendol dawet, dawet, cendol cendol dawet, dawet, cendol cendol dawet, dawet, cendol dawet, eh, orang saya inget-ingetnya jebok kok lho orang vitamin gak usah ngomong ini kok nah ini apa mau bojone jene eh bojone yang ngomong ini ini aku konco kerja milik umum milik umum siapa wae boleh boleh ah, kita sebagai umum ini gitu langsung kamu ngerti lah bojone ngomong gue kok ini kita kena duduk ini cendol dawet cendol dawet seker kasih matane matane cendol cendol dawet dawet cendol cendol kita lo jelas isi sok mulai soko wayangan si nanang langsung entah kita terus bujeni ini pamer bujo pamer bujo tarik bersama Bujo Laras Indonesia Bagong Medion, selamat menikmati.